Sejaringan kalian Supoman Nugel kadang-kadang kalau wonten marikangan wonten gambang suling wonten perahu layar sajak suasana ingkang jumbo kali kahanan boten Jawa dipun paringi ingkang sigra-sigra pripun Bapak sajake cocok nggih alhamdulillah nggih anane niku ingkang saking Supoman Nunggal pundi nggih menika monggo nyelak wonten mriki dipun dherekaken pasukan jogetnya mana ya ora kagem wiwah wonten ing dalu menika bilih keluarga besar paguyuban Sri Gajah Supoman Nunggal ingkang kasta kalian Bapak Untung dalam rangka halal bihalal wonten Riyadin Tunggal sekawan atas sekawan dasa pitung Hijriah edisi 11 malam 12 April 2026. Alhamdulillah mereka kantor kepada panjenengan ingkang sampun kebalan rawuh wonten ing dalu menika ngaturaken agunging panuwun ananging mbok injio menika yo ingkang taksih wonten kekebian langsung kemawon morapan nggih. Boleh mangke badhe nyasaken pamundutan lewat gon mangke saged matur kalian dewi wonten mriki. Semoga Pak Ji Supoman Nunggal paring leluhur mbok bilih menika Bapak Untung Bapak Akim badhe nyasaken pamundutan monggo.